Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyadil rida illa ta'ala al-Fatihah. Ilaha radna bin Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ilaha radiyallahu anhu bishaymin al-maqam al-ghasil azam sultan al-awliya syekh bin Hasan al-Isyadiri. Wa ilaha radna mursyidina murafi rahina maulana al-habib Muhammad bin Ali bin Hashim. Khususan yang berada Syekh bin Malik bin Ilyas bin Yahya. وإلى حضرة مشايخنا أستاذنا معلمنا والدينا خصوصا مشايخ دار الثانية وإلى حضرة الشيخ بهذا الكتاب تنبيه الغافلين الشيخ عبد الليث ناصر بن محمد سمارقان أوصولهم وفروعهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا فيه بعلومه ومدنا بأسراره وعاد علينا من بركاته في الدارين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Sufyan ibnul Hasin. Qala Dawud bin Sufyan ibnul Hasin. Kuntu jalisan inda Iyas. Engkau jalisan ila akhirih. Kuntu ana sapa ingsun iku jalisan wong sing lungguh inda Iyas ibn Muawiyah ta. Indam sandinge Iyas ibn Muawiyah. Pamarra mangko lewat sapa rajulun wong lanang. Panil tu mengrasani sapa ingsun minhu sanging rajul. Angkala nudaw sapa Iyas. Uskut menengo sira. Semakala nudaw limarang ingsun sapa Sufyan. Hal ghazauta ana tah merangi sapa sira ar-Ruma ing wong Rom. Qultu ngucap sapa ingsun, la ora. Ora daw sapa Iyas. Ghazauta merangi ana tah merangi sapa sira. At-Turka ing wong Turki. Qultu matur sapa ingsun, la ora. Ola dawu sapa Iyas, salima selamat mingkah sangka sira sapa ar-Rumu wong Rom. Wa salima selamat mingkah sangka sira sapa Turku wong Turki. Walam yaslam lan ora selamat mingkah sangka sira sapa aku ka dulur sira al-muslim kang muslim. Ola dawu sapa Sufyan, fama uttu mengora bali sapa ingsun ila zalika marang mongkon ngrasani ba'du ing dalam sause dadian. Sufyan bin Hasin dawuh, aku lungguh ana ing sandinge Iyas ibn Muawiyah. Nuli ana siji wong lanang liwat. Nuli aku ngrasani wong iku. Iyas nuli ngendika, sira menengo. Nuli ngendika marang aku, "He Sufyan, apa sira tahu merangi wong Rum?" Terus tak jawab, aku wangsuli, ora tahu. Iyas dawuh, apa sira tahu merangi wong Turki? Aku wangsuli, ora. Iyas dawuh, wong Rum selamat saking sira, wong Turki ya selamat saking sira. Nanging dulur sira sing muslim, padha-padha muslim malah ora selamat saking sira. Sufyan dawuh, sause iku aku ora tahu bali ngrasani wong liya. Ijek akeh ya sampai mengguri iki. Ijek bab tentang ghibah. Itu sampai ini bolak-balik akeh dawuh-dawuh saking Kanjeng Nabi, saking para ulama, saking para sahabat sing jelas tentang ghibah. Iki ana siji cerita suatu ketika Sufyan kalih Iyas iku ngobrol yang siji tempat, enek wong lanang lewat. Barang wong lanang lewat yang mau Sufyan ngrasani wong lanang. Tapi ditegur karo Iyas. Karena iso awak dhewe pelajari, iso awak dhewe ambil pelajaran bahwa ngrasani wong terutama padha-padha muslim iku padhae awak dhewe menzalimi wong sing dirasani. Padhae awak dhewe menzalimi wong-wong iku. Aja sampai awak dhewe kono ora duwe salah karo awak dhewe tapi awak dhewe rasani.
Bahkan meskipun kono duwe salah lah, awak dhewe aja sampe ngrasani wong iku. Apa meneh nek awak dhewe gak duwe, apa meneh nek kono gak duwe salah. Meneng-meneng lewat, ora salah apa-apa, ora nyinggung awak dhewe, ora duwe keelekan marang awak dhewe, ora tau zalimi awak dhewe, tapi awak dhewe malah ngrasani wong iku aja sampe. Apa meneh sekedar melok-melok. Nek wong rasan-rasan awak dhewe ngono hidup-hidup melu nyumbang ngrasani, aja sampe. Iki jelas toh. Sing wong Rom wae, sing wong Turki wae ora tau awak dhewe merangi. Mosok awak dhewe ape merangi padha-padha wong Islame. Nek kene merangi ning kene dalam artian ngrasani padha-padha wong Islam iku padha wae awak dhewe merangi wong Islam iku. Ora salah apa-apa, padha-padha seiman, seagama bareng. Tapi kok dirasani, maka itu ya berdampak buruk kanggo awak dhewe sing ngrasani. Terus yang dirasani untuk apa? Yang dirasani untuk timbal balik berupa keapian mergo dirasani. Jadi wong sing dirasani iku bakal entuk amal-amal apik sing sebelumnya gak pernah dilakoni. Sementi ku ya balik amal apike wong sing ngrasani dikekno ning wong-wong sing dirasani iki. Ane rugi banget kanggo wong sing rasan-rasan. Tapi sing dirasani pun ya ora perlu berkecil hati. Dalam artian mergo dirasani iku ya enak timbal balike. Ngono. Jadi ora semata-mata sing dibales elek wong sing ngrasani tok. Melainkan wong sing dirasani entuk balasan apike. Warwian Hatim Az-Zahid rahimahullah taala maqala salasatun idza kunna fi majlisin farrahmatu anhum masrufatun dzikrat dunya wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.